Panungun Rahayu Rayok Ponorogo. Nah, hari ini Pak Dewi. Mundur. Sedang gitu mundur. Gak jalan. Ayo mundur bro. Kapok nunggu. Gak jalan. Mundur. Wes. Ya. Ditoto. Sagulungan masing-masing. Orang asal balik itu. Pengrawit Bugatti, pengrawitnya orang kita. Ini mergo kasonan lan kahanan sing dumadi kaya ngene. Dulur, nyuwun sewu nggih. Iki mangke umpame kagelar tunggal bawa tunggal, mesti mboten nyukupi dugi jam 1. Nggih lho nggih. Umpama ngoten kok jenengan pun poles ro dhewe. Sampun. Wah urung sagulungan iki wae ya. Sing arep iki ta wae ya. Ayo kawitan ono. Sepuluh masa. Ayo dah. Ayo dah mlaku. Ya, bareng wedok. Ya. Baitan. Baitan. Maju bareng wedok, baitan nggih. Sing nempel nang putih iki. Ya. Bareng wedok cukup wis sithik-sithik wae. Iki tak suwun karo suwunane Kanjeng Bupati Reok sing saka luar kota. Coba sing njowo Ponorogo tak pikir wis cukup. Ayo sing saka njowo Ponorogo. Monggo. Enak.
iki sak gulungan. Yo, korake. Sing ngene iki aja maju-maju nyelok dompet iki lak gerak piye kok iki. Mundur sing etan. Mundur. Ora iso main lho lagi ngene iki. Mundur dhisik. Ayo, Mas Haji, gerake yo. Ndang. Yo. Ndang. Sak gulungan sampun nggih. Nggih, yo. Bentang kayu baru matur suwun iki sedaya cukup mohon, Mbak. Nggih. Yo. Wah. Niki pembarane putri namine Mbak Intan nggih kalau mereka putih iki ning iso metu dhewe ayo Mbak Intan ujung modal kali yo on.
jago jare iki. Mundur. Mundur. Sekurangnya mundur. Sok kowe. Arep badul ta kowe. Ayo sok maju. Panjenenganipun Kang Bupati ngesreni awake dhewe kabeh Forkopimda lan tamu undangan sedaya sampun ngesreni mula kangge gagerake sak banjure iki nggih iki kok yen pancen dirasa sing ulung cukup ya iki mumpung sing wis ngadeg iki Kang pedet dari dikandhake ayo sing saka kulon teh basa kanten teh. Ya saka kulon teh, saka kulon teh. Dirampoke iki wae yo. Ayo. Yo, dirampoke sing iki wae. Lur, iki ngene,
Yo saniki golek papan dhewe-dhewe, reyokan dhewe, sawetara wis tabuhe yang mrene. Nggih monggo ditata dhewe-dhewe. Nggih ora dadak ngangge ngrumpul ning tengah. Yo saniki wedale pun telas, gunging panuwun, rahayu, reyok para langga. Yo saniki kok dhewe. Yo